Ya, sing biru. Iya, Dok, yang tolong ya. Kasih air ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Sing banyak. Berjumpa lagi di konten bayi. Wes to, Nduk, komen bubak-bubak wae. Lucu kojak. Lagi nggih niki kontene bayi, Mak Pak. Kula sak dermo ngiseni niki. Wong sing gadah channel niku Mbah Yi, nek Facebook nggih Intan sing gadah. Kula pokoke juru syuting mawon Mak Pah niki. Nah. Amit Mak Pah, nyun sewu Mak Pah. Nek wong Jawa anu Nduk, ada sedikit keliru atau anu Mak nyun sewu. Cara mono amit ngoten nggih Mak nggih. Amit Mak Pah. Nyun sewu. Winginane niku Mak teng peken niku kula pados niku 7.500 tunggal kilo. Minyak nggih, sami kalih telo. Telo 6.000, terus injinge meleh dadi 7.000. Sami kalih minyak. Wis mau dikukus pemirsa. Minta tolong Mak Pah. Iki dadi sak. Nggih Mak, ampun kathah. Sing Mbak Jessica benjing anu Bu, nek nggodhog kula nggih seneng kok nek minyak. Minyak diapakno Nduk, digoreng. Mboten nggih namung dikukus. Nggawa Nduk, kula ngeten. Mboten usah. Kiambakan. Nggih kiambakan, Mak. Paling yo masak kuel. Nggih. Ndek sonten kula betani gembili. Gembiline telas Mak ndek wingi. Sedalu kan tesik kalih. Jam pinten nggih? Kula ajeng ngombe obat nika. Kula emplok, kula betake Mbak Jessica kalih tesik setunggal. Empun, pas. Sedalu kluthuk tikus sih. Enjing wong nggih ngoten Mak gremet-gremet teng sabun mriku lho. Wong mriku? Nggih. Tikuse tek ageng to Mak. Nggih. Ngadeg Dok panasen ning kono. Iki lho isene neh dandange. Dandange Mbak Indah. Dalem empun mboten dianu Mak, empun nget-ngetan nggih, empun. Niku nggih mengke Mbak Indah ndamel melih kok wayahe ndamel melih. Makan untuk Kinara. Nah, sampun Dok, aja nganti ewer-ewer. Wes Nduk Tan. Batese kuwi lho, Nduk. Kekathan Mak niku yen tulung. Intan. Engko nek kakeni upluk-upluk kaya diingi Ibu kakene. Sak bates garis wae. Sak bates garis. Nah. Lihat toh Tan, jadi sak bates garis iki wae. Dah terus pakai dikasih sarangan, tinggal ngukus. Pon nggih kula tunggonane. Adike. Empun sampun nika kinaran tentang mereka. Yes, ngukus minyak. Cantik Lah nggih. Nek kalih Kinara. Cantik aja. Nggih nek cewek iki cantik nggih Mak, nek jaler nggih ganteng. Oh, niki ampun serontok ngayu lho, Mak. Lho, padahal nembe sedina langke njabut lho. Walah, Mak nggih mboten tahan lama, Mak. Iya. Kudu naga kinta. Lah niki ampun do ngayu lho pemirsa. Lagi diingi lho. Lah niki kok terus nggih rasane koyo sanget-sanget pripun ngoten lho. Nggih, Mak nggih. Kan. Engko minta tolong ya, Duk ya. Lawangnya tutup. Biyen repot. Mbak Indah karo Mas Dimas mijetno Kinara pemirsa. Sik dipilih sik.
Iki perkara kaos kaki iki nara pemirsa. Ndek iki bar dijak tumbas kulkas iki kelangan egok po ndi ya. Kok lak sese temok. Apa digawa tikus apa piye ya? Tikus ki sembarang kalir ki ya digawa. Enek ote-ote, tempe. Padha mblasah ning ngisor kursi. Guys, minta tolong ya. Lawange sang anu Intan tutupno. Oh nggih, menawi enten Bu Kartini kula inguke, Mak. Oh. Jos. Sepurane ingkang kathah nggih Bu Guru Vivi, gurune Mbak Indah Mujahidin. Hari ini perpisahan TK Mujahidin, kemarin kan datang ke rumah dimintai tolong untuk menyutingkan karena sesuatu hal saya belum bisa pulang. Tak kon nyutingno. Monggo to Bu, wong napa teng mriku nggih sing tukang nyuting-nyuting nggih kathah. Tapi kula pengen masuk TK teng ngene anu iki kontene Mbak Intan. Aduh wis, ajeng nyuwun tulung sinten Repa niku wau tak telepon nggih dereng anu. Dereng nggih. Oh sakniki ya. Sakniki enjing wau lho, enjing mak jam 7 mulaine dhek. Namung sedih tok rek mak perpisahan TK. Oh. Tan Bu Kartini piye Tan? Ada. Bu minta tolong ada siji. Ada siji. Alah piring-piring plastik lah ku lho. Iya alon-alon nek juga. Mau nek koncone nglerek alon-alon. Heeh ya. Dintasno. Wah tinggu te pasar. Saya tak patenane sik kompor. Udah kepanasan. Iya. Oh pancen minyake nganu kudu ngayu kok, Duk. Wis dang cukup. Alon-alon. Alon-alon ae. Alon-alon. Nek gak iso di anu ya di iku lho, kriweng jane nggo sendok. Nah lho. Timbang kangelan. Met ya. Panas. Iya. Ora gelem medhuk ya. Ngene lah lho, Duk. Iya ora patek medhuk. Gak apa-apa wis. Ora sambuk sebuli, gak usah beno. Dimakem sak ademe dhewe. Sereten? Ya, gak apa-apa dah. Wis mulai mbah-mbah pemirsa ki mang. Menyoke enek sing medhuk, enek sing mboten. Sinambi mbah pemirsa. Bare nek wong nangis geru-geru pemirsa, perkarane nonton videone Mak Pah sing kemarin ka lho. Delok cuplikane iso nangis lho. Ngesakno Bu, nek Mak Pah gak rene, gak kerja engko Mak Pah tuh gak ketemu aku. Wong iku ki prangitan aku ngono. Wong wis roh prank kok lagi nangis neh. Ora sambut tangisi Mak Pah gak kemana-mana. Mbak Indah kemarin juga ngomong Mbak Indah itu insya Allah nggak bakalan memendek menghentikan Mak Pah kecuali nek Mak Pah bilang sendiri ngene, Mas Dimas, Mbak Indah, aku wis capek, aku peleren sik istirahat lah. Kuwi ceritane ngono. Nek saya lihat Mak Pah itu memang orangnya rajin, konsisten. Mak Pah nih dia. Hah? Mak Pah. Mak Pah di depan, ketoknya ngenteni Bu Jah, Duk.
Bu Kartini prei. Muga-muga bocah lah iya ndek iki manganan dahu ngono lho. Wis rasah menangis. Sakno apa Nek nangis piye? Saya tak dono ben tak zoom ora sambuk lapi ning kono. Sakno pemirsa. Iki tak critani iki cerita nyata. Iki adalah anduke Madam Des. Barang siapa menggunakan anduk ini, dia bakalan awet manis seperti Mak Damis. Jadi keringetan nganggo iki wae, ben awakmu awet manis kaya Mak Damis. Iki wis dikekene sing ndeleh kene iki aku pemirsa. Wis sampai wis minggu-minggu cementel ning kene. Ya ora dienggo pemirsa, ya wis ning kene ndul gondal gandul. Pokoknya nek menangis usaplah air matamu dengan anduknya Mak Damis ya. Sakno pemirsa aku bar nangis. Sing ditangisi mata. Ora, Mbak Indah kemarin wis cerita. Mboten Mak, nek jenengan badhe kula berhentikan namung kula prank. Ngono ku yo enek pro dan kontra ya pemirsa jenenge. Piye ya? Pro dan kontrane pokoknya wagi ning Facebook ki sampai komene ngeri-ngeri. Wis resikone nggih seperti itu nggih pemirsa, jenenge wis terjun di dunia. Terjun payung. Oh, kok terjun payung? Terjun di dunia HP ngene iki lho, ya enek guyu, enek nangis, kaya Intan ngene iki. Enek sing terbawa emosi. Wis ngono kuwi ya sadar resikonya masing-masing nggih pemirsa. Setiap pekerjaan nek menurut saya kuwi pasti ada plus minusnya, nek resikonya masing-masing. Yang tidak usah dijelaskan karena pemirsa semua sudah paham. Resiko ning YouTube ya ngono kuwi. Kudu di komen ya ora usah baper, ora usah muring-muring nggih. Terima kasih. Ora usah sithik-sithik dibahas. Berarti rong siap. Apa-apa dibahas. Ratu klarifikasi ya, pokoknya macam-macam nggih. Terima kasih. Pokoknya nek saya yo sangat berterima kasih atas komen karena nggih niku wow. Kita bisa sampai di titik sekarang ini juga karena nggih pemirsa, juga karena semua ini atas izin Allah ya kan ya. Lho akhirnya makan nangis gero-gero lho pemirsa. Wis ayo mbah, langsung meneng celep. Tak tangisi pemirsa, mak pah ditangisi pemirsa pekorone diingi diprank ameh diberhentikan. Mboten bismillah insyaallah. Mak pah kalau tidak pamit sendiri, Mbak, Mas, aku tak leren yo, aku tak ning omah ngono. Yo Mbak Indah insyaallah tidak akan menganuninya. Insyaallah ya kan ya. Wes ya, iki entuk 4 menit iki nangisem wis tak. Nangismu iki lho. Besok wes bulan Juni. Hari ini adalah hari terakhir di bulan Mei. Yes, kita mengucapkan terima kasih untuk bulan Mei yang sangat indah ini, yang penuh cerita. Di bulan Mei ini Ibu ususnya dipotong, operasi usus buntu. Terima kasih ya Allah, masih diberi kesempatan iso menyapa pemirsa, iso nunggoni Intan, iso nunggoni anak-anakku, iso nyawang orang-orang yang support saya, yang mencintai saya. Terima kasih atas doanya semuanya. Dan besok adalah bulan Juni. Selamat datang bulan Juni. Semoga di bulan Juni nanti kita semakin belajar semakin lebih baik. Paringi sehat, paringi rezeki sing berkah. Seumpama ada kesalahan kami mohon maaf ya yang sebesar-besarnya. Lah tek ning kono dhewe iki kena apa? Jarene mak pah kok ben iso garing. Wow, kuwi kaosmu. Lah kaos ndekne dhewe dikon kene. Kena apa? Gak roh. Ning kono dhewe. Bocah kok ya unik. Walah nduk kok ya unik ngono lho. Aku tak niliki mak pah ya nduk, kemana kah mak pah?
Yo nangis mak pa. Aku nangisi mak pa. Oh alah yo. Kangen dek kenane. Mboten Mas nek nembe ningali niki wau. Ditingali yang nangis neh. Nangis semlodok kok mbok baleni wong ndek ngis bar nangis. Aku ngono. Ngesakno, Bu. Tan. Oh, Tan belum ada. Bu jagung enek, Dok. Palingan awan Biasanya jam 11 ki, Mak nggih. Belum ada, Dok. Lah Intan kepengen dimasak napa kok tak tumbasno? Sekarepe gak marai gak enek donat atau Kartini. Ya sing punya donat Bu Kartini to. Ya ora apa-apa ndek mang wis duwe roti, ndek iki Bu tumbas roti kae. Rotine tak deleh kulkas ki mang tak panasi. Dadine rotine roti kukus ya Tan yo. Niku Mak, lah tek klambine tek mbok pepe dhewe. Jarene Mak pas cepet garing nek dipepe ning kene. Dados dipepe model jengking ngeten iki lho Mak. Dipepe ngene. Walah Tan Intan aku ngono. Apa Mak? Ya, jos gandos. Kan duwe Mbak Indah le coklat ya. Tapi badingku adus palingnya. Ya wis wis mijetno kinara kok kita nang ngene. Yo ndek sini kamu. Mbak Indah aku tak ketok untuk tukang itu awas hati-hati. Ketok. Wes ketok Mbak Indah ambil Ibu. Ketok. Yo makasih ya. Bismillahirrahmanirrahim. 1000-an pemirsa. Intan wis bar sarapan, bar nangis bareng. Apa dek nangis? Kuwi lho nangisi HP. Ning apa ning ndi jengene ning HP ku tablet. Nunggu nama apa? Makan apa? Kuwi pengen nang. Lah kuwi apik mak pa. Nangis Intan apa mak pa? Intan dia kenapa mbak nangis? Pengen nangis. Mak Pah ini kan lho, Mbok merengan, Mak Pah mau tidak bekerja, Mbok sing awakmu sing ana episode lho. Rene lotan tak kandhani mulai besok Mak Pah sudah tidak bekerja lagi nuwange seneh. Nuwange suwi terus sampai mesakno Mak Pah Bu, Mak Pah ora kerja. Kuwi iki video ndek nane Tan. Wis ayo Mbah, ya Mbah. Langsung serwantel Mbah terus nangisnya ora sida. Untung. Enak. Ngerasa nangis. Mbak Indah kemarin itu bercerita nih konten juga. Mbak Indah itu enggak bakalan memecat atau menghentikan Mak Pah kecuali Mak Pah sendiri. Saya bilang ini Mas Dimas, Mbak Indah, Mak Pah awake wis capek, apa istirahat lah, kuwi gitu. Ngono lho. Wis kebiasaan ngene Mak Pah dhewe sing anu. Ben Mak Pah dhewe sing minta libur. Soalnya kayak ngene Mak Pah kan sithik-sithik daripada ning omah jare gak apa-apa ya Bu ya. Ning kene iso petokan kinaras kok putune dhewe. Enek kegiatan. Oh, tanggung-tanggung. Jarene Mak Pah iso untuk rezeki bareng. Nggih seneng iso ketemu Intan mbok jak guyon. Mak Pah mbok gudak ya mbok kon nutul mesin cuci. Aku ora godek ora iso. Jadi dipencet dhewe ora iso muter, Guys. Dipencet Intan dhewe. Ora sabar. Kosek sabar. Mbah ngelahakno Intan. Mbak Indah kan keluar ya. Langsung digoleki klambi-klambi sing ceblokan ning ndi sing kotor. Wadah ibak wis dicemplungno. Bareng wis bar mbah-mbah nduk ya. Tiruling wis dipepeni kabeh. Pepenane Intan kae. Bareng ngono ning kamar sing ngarep enek kecer siji. Bingung. Ya, kuwi elokno kloter sesuk Tan. Ora usah bingung. Sesuk nek mbah dielokno kloter berikutnya. Ngono lho. Ya wis pemirsa.
ngono sih pemirsa, konten di Sabtu ini. Besok tak terasa wis memasuki bulan Juni. Wis kenangan yang indah di bulan Mei yang tak terlupakan untuk saya, digawa anak wedok ning rumah sakit. Untung wis langsung cepet matur nuwun Nduk ya, untung awakmu cepet segera. Iya, Mbak. Jadi dokter telat sediluk ae wis dikulis pecah pemirsa. Pemirsa, demikian ya konten pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Amin. Semoga jenengan semua senantiasa diberikan kesehatan, paling rezeki sing berkah barokah. Amin ya Allah. Bulan Juni dan bulan-bulan berikutnya dengan hati yang bahagia, paringi sehat lahir, sehat batin, paringi selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Wes nek kata-kata kami sing gak berkenan di hati jenengan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.